Kabar Sudut Desa kembali hadir. Breaking news. Dina iki awake dhewe lagi ning jalur Ponorogo Pacitan via Merayan. Jalur iki dadi salah siji akses penting sing nyambungke antara Kabupaten Ponorogo karo Kabupaten Pacitan. Nanging ing sawetara titik kondisine isih ana sing rusak. Jan dalane ndak umum rusake lur. Dari pantauan Kabar Sudut Desa, sawetara titik dalaning jalur Ponorogo Pacitan via Merayan isih katon rusak lan butuh perhatian. Kayak cintaku kepadamu. Hehe. Jalur iki saben dina dilalui warga, pedagang, petani, pelajar, nganti kendaraan logistik liyane. Mula kondisi ini penting banget kanggo aktivitas ekonomi lan mobilitas masyarakat sekitar uga masyarakat lintas kabupaten. Nek ngomong jujur ya lho, aku kadang guyon karo kanca-kanca, rasane dalan iki rusak wis ket zaman aku isih bayi. Saiki aku wis gedhe, malah wis duwe bayi dhewe, kok ya isih dalane rusake kaya nemen. Ya mesti kuwi mung guyonan ya lur. Nanging harapane ya padha. Muga-muga dalan iki saya apik ben perjalanan luwih nyaman lan aman kanggo kabeh. Soale nek liwat kene pas dalane bolong sing goyang ki ramu montore. Boyoke banget protes. Coba iki arep takon-takon karo salah sijine warga. Ye tangkapane karo dalan rusak jalur Ponorogo Pacitan via Merayan. Nggih nuwun sewu Pak, niki kula badhe wawancara sekedap nggih. Nggih pripun monggo Mas. Pak jenengan nggih sering lewat jalur niki nggih. Nggih meh saben dina liwat kono Mas akeh. Nek liwat kene sing paling penting niku napa Pak? Nggih sing penting niku kudu hati-hati gitu. Nek liwat kene iki dalane wis ngerti dhewe kaya ngono kuwi ya kan. Dalane ora gembrondal gitu. Isik aramu penak dalan kae lho pokoke. Dalan pokoke kae. Berarti nek wong ngantuk liwat kene langsung melek kabeh ngoten nggih Pak. Ya iso ngono Mas. Iso ngono. Sing penting kabeh pengendara selamat tekan tujuan. Nggih ngoten to, Pak? Ya iso ngono Mas. Nah niki dalan mriki niki sampun doangu nggih Pak rusake niku. Nek dalan iki rusake ya awit suwi Mas. Awit jok aku duwe sik bayi. Sampai saiki aku wis duwe bayi dhewe, bayiku meh umur 2 tahun iki ya dalane sik panjang ngene iki. Lan krana penak ana tembelan-tembelan alus-alus iki ya saka swadaya masyarakat sebagian. Kaya ana sing ning kono kae diaspal, di apa kae jenenge, dijalukke sumbangan sing liwat dana seiklase ngono ki nggo ndandani dalan ngono kuwi. Oh, nggih. Yes, mugi-mugi pemerintah enggal tergerak hatine nggih Pak. Soale jalur akses niki nggih jalur penting kagem napa ngubungaken Kabupaten Pacitan ugi Kabupaten Ponorogo kagem akses jalan utama dan juga perjalanan ekonomi biar semakin lancar. Nggih ngoten to? Nggih yo terae Mas kudu yo dalan iki yo dalan penting. Wong akses jalur Ponorogo karo Pacitan kanggo komoditas ekonomi kan lancar ya to. Wong desa nyang kutha engko adol panenane gone kutha didol ya to. Dadi kan perputaran ekonomi ini kan akhirnya kan cepet ngono. Yes. Matur suwun saderenge Bapak wawancaranipun. Jalur Ponorogo Pacitan via Merayan duweni peran penting amarga dadi salah siji akses penghubung antar wilayah lan dukung aktivitas ekonomi warga. Harapannya kondisi dalan bisa terus saya apik
supaya perjalanan luwih lancar, luwih aman lan masyarakat luwih nyaman. Better roads, better journey. Saya Cak Yud undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa kembali.